Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalan ndek kae sing bolong saiki wis buntu gas. Telake delok gas. Mau tak usap resik. Nah, kae jek sak leret mergo kono maneh semene. Wis diusek nah ya. PTE jan. Sampai tak dol golekno kandang Lek lah urung sempat nduk cek dandan kok ngene kok surung iso dalan seperti lompati hancur mumur di lompat ditekati OTW Pak wonge OTW sok iya. Cara mono kene kalian ngono ya kata. Cepar bazare. Lek nek dikeki panggang piye Lek? Jempo balungem yo. Heh. Aku buah. Iya Lek ya Allah Gusti aku ki jane ki biasa-biasa jane. Tapi kok yo tapi wong ora biasa. Walah Lek padha ayasine. Teko neh guys. Kanggo kalungger nek enek mobil ki kok ben ora sah anu ngono lho. Ora sah bingung maksudnya kiter-kiter ki rono iso kiter ngono. Kitere ber penak. Dadi gak nang kene tok. Nek nang kono kan umpamane piye Pak? Iya, ning kono ae apa ning kene? Sik toh, aku tak usul yo. Umpamane apa rene ae? Dandani kene ae. Dalane apa dalane rene ngene ae. Kono ae. Iya engko kresene iki diketok ngono ku ya muring-muring. Angget ku kene lho Pak, iki diuruk. Sret. Gampangane aku perlu pemikiran. Ya sing nyupiri sinten jenengan sing nyupiri? Aku masih. Oh nggih. Nggih. Lah nggih. Titik bingung dhewe aja ngendok ngono jajal. Mbah, nggih. Angger ape ngendok ngeten iki bingunge ra gara-gara ra ndenggon rek. Sekawan dosa, Pak. Nggih larang ya, Pak. Ini lumayan wis 40. Tukokno motor elek-elekan wis saged jane. Nggih, nek ditutup nggih mboten. Tekono Mbak Mur. Lah iki lho tak nggo kene iki lho Mbak, engko dadine iki nek enek motor-motor iki ben kok gak terlalu blotong ngono. Nek enek mobil rene iki gak usah menggok rene kan iso glir ngono. Sret. Kok ben ditata lekmu. Ben ditata dhisik, guys. Ngene. Iki kok nek diketok wonge ya gremeng. Piye? Lah ya Brio niki kok nek kadang ape anu ngono ki lho, Ngger. Brione rondo anu. Nyak gasrok. Motor cilik-cilik ini kadang nek dolan iki gasrok kok. Ditatakno sing apik dhisik. Masalah noto iki kuwae. Kan joglone kan urung dadi to, guys. Kok jugla-jugle mes ndi kenyataane omong kok kaya tayasu. Suwe iki. Asal apa gampang ngono. Joglo iki tahunan. Dedek ngono iki jek tahunan. Nggone buete wis 1 tahun. Nek anyar ngono gampang ya, anyar paling 4 wulan, 3 wulan wis dadi. Tapi nek sing kaya apa jenenge
Pamane joglo anyar iki 4 wulan wis dadi ya, Pak. Dilan. Joglo kuwi 4 wulan 3 wulan. Sudah 2 bulan dilan modal. Ya ki pedhot asale pedhot. Lah anu ki tek iso ngonokno Pak kuwi delay apa ya wong kuwi kenal delay. Ya wong megal iki ya. Menapa? Lah iya, omongan kok penak men ngono lho. Ora gathuk-gathuke digathukno iki piye? Dila niku gane digawa Dila nenggo megal lho. Pake ndak yo kenal Dila. Kok gemah ripah loh jinawi nek omongan. Murah sandang, murah pangan. Piye mun tok apa? Tonjokan jenenge bener diarani tonjokan. Nglengerno wong. Plenger, Pak. Tonjokan bener arane wong desa iki tonjokan. Tonjok kelenger. Bongko ya wis. Ditonjok ki dijiotos ya. Nah, esuk-esuk kok dijiotosi wong iki salahku apa? Salahku apa? Loh, nonjok itu bukan karena kesalahan tok, Pak. Loh. Nonjok itu adalah kesalahan. Kesalahane ya ngono mau. Ora dadi pangan. Ayo guys kita delok guys. Tonjokane awakku tek loro kabeh guru-guru mangan ati, Mbak. Lah mae kok. Ati anak tak pira loro nek, Kak. Ya Allah. Kacang. Tak sikat awakku rasane rempo. Padahal itu kacang ya wis tak loro iki, Mak. Enak ndak? Mosok apa-apa disendet to, Mbak? Ya sithik ngono lho, tapi iki awake ya. Sithik iso ambat iki. Mate maneh sithik, Guys. Mbak Mur tak ceritani, Mbak. Aku mbek bengi Mbak dikirimi anakku lanang. King Abdi. Ya Allah. Roh dhewe to, tembus langit. Batinku lho. Aku buka kulkas derek kecap lumayan ya. Iki kakak sapa batinku. Ya Allah. Lah kok kirimi. Padahal kok kene kakaknya ya, Mak. Nah, kok tembus langit ini. Awake dhewe iki gak iki padahal gak ira seberapa tapi iki wong mengembalikan maksudnya iki wong kei make niku lho. Aku iki gak ilang sithik tambahi wong yo. Nggih. Ya Allah. Rezeki kok ngono. Alhamdulillah. Besok ijek dikeki neh nggih. Kae delok nggih. Sayo Mbak unboxing Mbak. Konggone tak didono King Abdi. Anakku lanang kei panganane nuk. Iki lho kulkase tak didono. Oh, kuwi. Jajal delok. Ora jios gandos. Ora gemen-gemen lho. Ora tak kek freezer mergo yo engko ape tak goreng. Lho semene kae iki kono iki kae iki wis serah nek awake dhewe iki akeh anak-anake. Kono kae sithik yo ora penake, Mbak. Nek kae ngene iki kan kok iso dipangan karo batur-bature ngono lho, Mbak. Ya Allah. Matur nuwun ya, guys. Terima kasih King Abdi. Lancar selalu rezekinya. Gemah ripah loh jinawi. Yang artine murah sandang, murah pangan, murah segalanya. papan panggonan. Akeh nek papan panggonane iso dilamah kono, tanah kono. Lho wong ngono lho, guys. Iki pertama kali mendapatkan rezeki. Kita unboxing lagi, rezeki lagi, yuk kita duduhkan. Yuk, nek gak percaya. Semakin kita pelit, semakin kita dikasih. Oh, no. Ilmuku iki kuwi nggih asline. Jadi semakin awakku pelit, malah semakin, Astagfirullah. Roba baroya. Astagfirullah. Minakata ya Allah, ya Allah, ya Allah, Masya Allah.
Tabarakallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala kuwata wala. Iku dari siapa Mbak Mur? Keng Joho Kosmati. Iya. Sinden. Iki kendene. Mak Yarji, Mbak Intan. Sik tak anu nganggo anu ae ya. Oke bolo, kita unboxing ya. Ya Allah. Mbak ki perang cedak kok, Mbak. Cedakno sithik, Mbak. Ben ketok tenang. Terus. Rodok dulu. Oh. Ya Allah, Mbak. Iki buah piro cah tak hitungin dhisik. Duh, yo no. Penghitungan entuk iki, penghitungan kok buoy. Yo no. Pertama kali kita dapat dari Joho. Wih, iwak bolo. Nek iwak ngene iki ijek wong loro buohe, nek wong pasaran 20. Wong wedok 20, nek wong pasaran 20, wong lanang 20, umpama 50 wong lanang loro. Tapi nek lek dames yo mungkin yo 30 apa 35. Wong sing lanang yo 30, dadi 25. Wis tak hitungno nek buo. Saiki nani. Wah, ngandas gak terus diamplop dijenengi gak didono wong. Saiki didono wong aku. Camene buah. Lah ora tak didono lho, Mbak. Saiki ki buah ki yo dicatet, Mbak saiki. Tapi emang buah ki saniki modele koyo nganu, Mak. PR. Iso kok. Lah piye? Engko nek umpamane ketonjokan kok kene iki buka buku. Piye gak PR? Dibuahi mie bosok ya kembali mie bosok. Tadi nggonku iki dicatet mie bosok. Mak gak napa, Mak. Mak iki saat esuk ki yo wong iki buah ngono kuwi ya ngono ayo. Ora duwe, Mbak. Ya ora maido. Boten do anane dadi omong ki gak ana wong duwe. Oh, kok duwe. Wong iki duwe. Ngono ki buah ngono ki ya diomong. Alhamdulillah. Ya wong maksudnya ngene, Mak, wong iki duwe. Ya ngono. Ya maksudnya kan ya wong duwe lah ya mak apa ya anu di salah dia apa ngono kuwi. Tapi buah kok Ya, kayak ngono nek iso dicatet darah buah. iso dicatet mie bosok lho. Aku gak anu jenenge ya apa yo wis tak arani ngono aku. Apa gak pinter saiki. Kena undang ut-ute. Lho kan aku gak membicarakan jenenge sapa. Nek kono rumangsa Nek iki berarti nek kowe rumangsa tenan ngono ah. Beneran ngono ya. Mie bosok. Ngono ki lho ki rasam ya Allah, masyaallah. Mulane aku ndek kae jaman kae, Mbak. Ya Allah, Mbak, kok jeneng buah. Aku wis tak critakno Mbak Mur, niki aku pernah cerita piye, Mbak? Dadi ki mak iki cara buah bacaan apa iki malah lagi-lagi iki megakno ki yo duwe iki malah nek kae iki yo wis gak Pandang wis ora pandang. Yo gak buah yo gak bacaan jare mak. Aku kira koyo kowe, Mbak, buah bacaan. Lah ya lho nggih mak aku ki wong latihan pletik. Ibarate wong rumah tangga lagi kok wis buah mubeng. Aku gak kok, Mbak. Enek tak nggo buah ora enek yo wis kok aku ndek kae kok. nek mak ngono. Kan awake dhewe lah nggih. Maksude aku diwarai mbokku. Mbek maratuaku ngene, alah ora usah buah, mergo kowe tak ijek duwe anak cilik, ora usah buahan. Suwe sok men buahe mempeng nek wis anake rodok Joko gak apa-apa. Mak mbokku nek marahi ngono. Dadi aku yo pamane buah ya sing dulur-dulur tok kuwi. Nggih, mak lan iku nek umpamane aku jek melok maksudnya cek sak omah mbek mbokku ngono ki memang mbokku tok mak sing buah cek sak omah buah siji. Dan nek aku kan yo ket mulai omah dhewe, Mak. Aku ya diomahno dhewe, aku melok mbokku setahun terus aku diwarai ngono aku ya wis tak nggo terus rek. Yo gak bancaan yo gak. Saiki tak kebut merek anakku gede. Alah. Dadi ki umpamane engko nek umpamane nyatet-nyatet kan yo Rondo. No.
Ger, roh dhewe to barang iki mu sing nonjok sapa? Mbak Deni, Mbak Isma. Oh, Deni golek anu. Golek syutingan. Dilala sing disyuting wong e Oh, renek. Adik aku ya pas ge enek. Alah, goreng. Bukan ana sarapan Mbak Lina. Dadak aku teko kono wis ngomong yo dicocok saiki iki. Ya ora apa-apa. Nek enek yo ngewangi-wangi, Ger. Yuk, kucur, ada reteh, ini namanya reteh. Iya, Mbak ya. Reteh. Apa model baru? Cetakane aku dhewe, Mbak. Anak paya, anak stripping, anak kembang goyang, ngono Mbak Dacal. Aku Mbak iki. Lekmu iki dikelakno apa ora iki anak panggang, Lek? Cekok iki. Iki sing mangan lekmu kok buah lekmu yo. Kapan buah lekmu yo ya. Tape. Terus Dadak. iki jeneng abang. Iki dadak. Iki jeneng abang sing ku jadah. Rasane wis beda, Ger. Iki jedange, Ger. Ya Allah. Wah. Mbak jupuk laser, Mbak. Ya Allah, Masya Allah. Tabarakallah. Ya Allah, Ger, jangan iki kan. Ini wong diajeni wong ya, niki wong ajeni wong. Jenenge wong iki dihargai wong. Aku yo alhamdulillah lah pamane wis saiki aku iso buah kaya ngene, berarti wong kuwi iki ngargai aku tenan yo, Pak. Nek zaman kae ora nonjok mergo ya memange ora ditonjok, kadang gak entuk tonjokan mergo awake dhewe ya roh sing ditonjok ki mau wong ora duwe ngono. Nek tonjokan niki kanggone wong sing nggel-nggel ya Mbak ya. Lho, tenan iki gak bridhuki ngger iki. Tonjokan iki tonjokan wong istimewa. Aja mbok angger wong tembok tenjakane. Ngene iki ya ora angger. Enggak tahu aku tak iso. Aku mau jane ya wis iso. Tak iso mas ya. Garingan. Kene jamane. Mati kebuka jangan gini nunggu aku seret tenan nek mangan. Kayak jangan kok yo ngono. Oh, sampe ya. Jaluk dene. Walah ngger iwake utuh ngger. Wae jos. Ora kungkung kaya. Tapi ngen kula niku nek tonjokan-jangan nggih mboten patek ngene, Mak. Yo Ya usune nggih garingan ngeten iki. yo iso mikir ya. Heeh. Mbak, Mbak dana Mbak. Mboten disene bareng. Sa Piring ae. aki Mbak kok. Maksudnya diangkat anu. Sing masak sapa Mbak kok inu? Tak mbok tekoki mau. Mbak Yami, ya. Mboten kula kandhani, nek ana soto Mbak Lena, papakan wis sampe Rasa Mbak Yami. Nah, guys. Ngunku yang ini iki, guys. Bang ini iki tonjokan ngono. Maksudnya kayak nek jangane nek wong kene kan padane Mbak Lipah kan nganggo jangan. Mungkin nek ngunku jangan ki gak anu. Ya wis garingan ngene iki. Dadi ki sore wis disiapno karek. Dadi bengi karek wis ngusung kabeh. Ada harapan? Apa? Ya. Engko nek kemek apa, berarti kemek gak buah. Ngono. Wis, kok nek mak dia kok nek Oh. Ora redantok iki gini. Yo mak bamplek. aku ya buah. Karunan iku nek mek suwimu berarti Ya wis ngono. Rempah. ngene iki nek Mbak Mur, kowe ditonjok ngene iki, nek wong desa buanem apa, Mbak? Waduh. 500-an enggak. 500 munggah ya, Mbak ya. 500 enggak. Jajan nek wong dihargai koyo ngene ya, Mbak, ya nek wong desa tenang. Nangis tenang ya, Mbak ya. Wis tak pokoke brodol. Ndene wedhus idul wedhus. Tapi nek upamane gak mergawe apa nek mak carengane mamane anune ndene kuwi tek engko mamane cara panen iki tukokno ali-ali apa lha kok nek wis kadung ngono iki upamane awake dhewe nek wis kadung ngono iki ndak apik wah anu wong kaya ngene iki yo gak angger wong guys batek apa yo kaya men iki kan kaya mak kan pamane Mas Haji kan melok anu
bater lagi tapi yo nek kayak sitok yo paling jarang yo Mbak. Paling yo dodo mentok karo Separuh, Mak. separuh lah. Bisa dhuwur kuwi biasane. Minimal ngene iki jek apa Mbak pamane kilo piro? 20? Gak yo nek wis mending wong biasa-biasa ini paling 10. 10 kok paling ambekan rokok ambekan kuwi. Nek wong desa Kadang cek diimbo iku lho, Mak. Migelung kena minyak. Kadang minyaknya 5 apa gulungnya kadang ya cek nggo 5 gitu. ngeri nggak sama wong desa yo ngene iki lho ya. Nek wong kota jajal mangan ning restoran, wah, Amplopnya tekate lah kuwi kok TikTok ki malah buah ndang 5.000, Mbak. Lah karek ngemplungno ya Allah kok ra isin nek wong desa. Aduh, gak enak gitu. cek enek ya wong desa ngene iki mbok garap ngono. Ora enek wong ngene iki cek ngajeni ya, Mbak. Nah, maksudnya iki piye lah iku mayo kan awake dhewe umpamane kan sok umpamane yo ngono. Dadi kan piye yo dinggo gentenan ngono lah anune iki ngono. Berancah tak nggo sarapan. Ayo Mbak, mek sarapan Mbak, mek entong Mbak. Anu Mbak. Sarapan ya. Engko lek mbok jangan oleh Mbak kok ngono kok ngene. Kok gak mbok jangan seleteng sakno. Nang jangan-jangan opo kok. Endang mbak apa? Piring nek. Iki tojokane. Jajal iki. Lek kami sih ndak karung pernah nduk nang iki ya Allah haram. Mulane jarang buang ya ngomong padane ora duwe tinggo mangan cukup ya seneng. Mana tak tahu untuk tonjokan enggak mana. Terus namaan bagus. Panganan ratu pangan pindoko. Iki yo iki jenenge tewel tinggu adu. Pinter ya bismillahirrahmanirrahim. Tawel ibu enggak. Kalau Pak daging. Lewat kebo, seratnya gede-gede. Mbak nanti kangen Mbak semangan sapa ora keluargane dhewe. Mbak Bu. Mbak Mbak. Iya mang iso Penang mangan iso ya. Ngeri ya, Mbak ya. Oke, pedang. Gue tak hitung pokoknya yang gede ini mek suwi sepiro. Nyuwis kayak teni gue. Lihat pokoknya man. Tak hitung, tak penak men aku. Saudi aku lagi coba dibayar Pak Endi. Potongan gurih lah. Potongan pokoknya kok penak men. Tapi kok gak ambek anu elek sendok gak sah. Apa ambek sikil malah. Kecuki sikil. Ya cuki sikil. Panganan tak kapras. Kayak Sani ini disindiri Sani. Kan untuk panggang sana. Untuk panggang kan. Boleh. Rezeki. Yo ngemenakno lek dikek koyo ngene yo. Ngono. Woe. Masuk amplop surat. Banget duit. Saiki modele ngene iki yo, Mbak yo. Nggih. Nggih, enak ngene iki yo. Nek batek-batek enak ngene iki, Mbak. Nggih. Tutup. Ora langsung anu, Mbak. Gak sah nyalini. Iya. Enak ngene yo. Heeh. Sok nek mantune Lina. Walah. Aku mau dikeki wong koyo ngene kok balekno, Mbak. Masa emang omongannya mana? Jangan kok nek
nae wae gak tak tonjok ngene kok. Ndek ki tak tonjok ngono kok ora tak tonjok piye. Ngono yo Mbak. Berarti sapa ae mak mulai teko nglinggo lho berarti. Catet lho Mbak. Mak Sampeyan kowe pamane gak mergane kene wis sukses nang kono aku ya elingno yo. Tak goleki kowe. Mbak mesti melok makan itu tuh Mbak. Eling yo kowe ngene. Mak tak elingno yo mak kowe ndek ke si ACB aku ki lalinan murek bar mangane. Mulai kau nglinggo bakul wape. Pak entuk ngene iki kondi ae Pak. Cateti lho Pak. Ibaratnya ora bateh ora apa Mbak, tonggo biasa. Nek ngajeni aku delok. Iya. Aku diajeni koyo ngene ya Allah. Wis muga-muga Kok balik anu apa modone? Anu mak Pak. Anu kambing guling mriki. Iya. wis muga-muga Gusti Allah sing bales nduk ya muga-muga kowe ngajeni aku ya kowe genten diajeni ngono kok. Iya. Urip ning alam donya kono nggih ya. Iki jenenge wong urip iki nek nang kok desa iki jenenge ngajeni. Diaji ngono. Dihargai ya Mbak ya. Iya. Ora nggo wong. Lah kowe entuk tonjokan untuk berkat konggone wong randu bakul mas Mbak pitik utok. Terus dikirim ya kuwi. Ibu bakul mas karunia kuwi. Oh alah nek ngajeni aku mbayani. Ya Allah, ya Allah. Mbak kan randu. Oh alah. Mbak aku dikei berkat Mbak, Masya Allah, Mbak Ti. Nyewune bapake Mbak Rara. Bakul mas karunia lho. Ya Allah, aku diajeni ngene ya Allah Gusti. Ngantek teko kene Mbak berkate apike mbayani Mbak Sitok. Lagi, kalau aku tarai, rasanya suka tidak napa tarai kamu jenengan. Kok Mbak Sitok-sitok ngono. Mene sak mene. Wah, apike Mbak berkate. Lah bakul mas sampe. Bakul mas apa tahu bangkrut. Badi terus kok. Adol bati. Wedok didok-dol bati. Lho ora marah. Ngomong namanya awak dhewe tuku iki aku babang. Tapi nek Mas HP yo ngono mak. Mundak, tapi malah mundak ya. Mundak kan awak dhewe adone kan yo kare Gak ndak. Ane bakul mas sugih lah. Ora enek bakul mas marak di reneng. Malah sugih tanahe nang ndi. Malah bekono tanahe ya Allah, wong iso sukses ngono piye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Harapan Mel untuk tonjokan. Apa? Gak salah ngene aku nang mbok plok ngono mbok Facebook. Yang dulu enak rasa mbok ganggu. Mandi mangan enak kok mbok ganggu. Rasa njaluk nang mulih. Enak, udah satu mak. Nek manuk. Masakane lho ya. Anune bumbune yo mlonya mak yo. Lumayan lah wong jenenge. Iki kan masak akeh. Masak akeh iki bumbune iki yo beda karo masakan saiki. Untuk tonjokan pemirsa. Kok ngene? Mak nasi. Santannya. Ya Allah. Wis sakmene ya. Syukur waras dono sengkanane Sedaya sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.